Antasena. Tahu yang apik ora rusak. Lah itu mayang kok dalan. Piye to? Iki. Sae. Sae piye? Ora kira dalan kok ya. Kowe iki piye ketemu? Cok. Kowe biar ngatur. Sambung apa ketularan? Tumbidake ora mau. Ngatur di sini. Pak Gories. Perkawis badi kok. Iki. Tony. Apa iso wis menika lagi. Ora usah kok piyambak kok. Lebrek nek Loro. ora kaya urusan Yang enak. menurut aku, dari cawe-cawe kok. Cari loro-loro